Nggih kodang kuning kula belajare. Ya. Iya. Nadyan wujud temong peksi nembang kok sae nggih Mak nggih. Ah nggih niku, kula niku oleh ngajari ya. Ale ngajari ya nganggo anu ngelmu tenan dadine wis ora. Iya. Kula niku ngajari dheke nganti tak iwangi lara lho. Oh, Bapak kenapa, Pak? Kula le mangsuli niku nek cara wong tuwa-tuwa nek cara yo jari kok rek lara rak ngarani bapak teleke putih. Lah kok dingguru sapa-sapa? Anggere ana wong sinden masuk angin, telekmu putih ya. Pegarang teleke putih ora? Ra mesti. Ora tapi raine putih. Kenapa kok raine dine putih? Lho, wong ra sombong ki ngene iki. Oh no. Dadi ra iku tak blok ngene gen ra ketok asline ketampananku. Oh asline tampan. Lho, kowe nyawang. Malah dielek-elekake. Lho, kowe nyawang mergo iki kok. Nek nyawang nek ora tak pupuri ngene iki. Mutah kowe. Ganteng. Ganteng bagus. Yes, engko tak WA. Oh, untung kok nembangmu kuwi wis iso apik ora kenggo karo dialekmu. Mboten. Agawe tali ning apa mau? Brontong. Coba wijik medhok kaya logatmu kono lak bahaya. Agawe tali ning brontong. Niku nek kula nempang niku kados kula rem cakrem. Nek mboten direm mboten sakit. Niku direm riyen lagi nempang. Oh, ngeten. dadi Dadone nggih kula kalih ngampet-ngampet jane nggih pengen agawe ngeten niku tapi kula rem-rem ngaten niku. Nganggo rem barang, mula ketok kampas kopinge barang ya. Alus manis tur merak ati golek isi podang kuning ipo bunga henga nyanding bisa dadi tombo ya ayo Mbak Elisa no monggo esuk awan ning omah wis ora kerasa luyuran anggoleki sing tak sayang kekancangan goleki ora krasa esok nganti wengi nembang yen
saya kasranan di sentikaku Oh iya. Ora krasa uyuran anggolek sing tak sayang mumpung miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi yen nganti yo pangawan tak sawang menjo kebranan Raman jadiku sang saya tetap Kasanan itu sifat tutupkan Sampun katuraken gedeng podang kuning syarat iring Ya, pada.